Paku alam niku, Pak. Paku alam itu sanepane gunung. Sanepane apa? Gunung. Oh. Alam tanpa ono gununge. Besok iki ngomong apa wae sing meletus dhisik iku Gunung Pamatun. Gunung Pamatun, Lombok dan antara Bali. Lombok di antara Bali. Iku enten gunung. Oh, Iku tak- Bali Bedukan. Enten Iku gunung. dhisik terus ngulon. Berarti Dadi ini rendahe donya Pulau Jawa iki koloretan. Ambles. ambles tanah Jawa mangkene niku saking koloretan. Jadi dereng pecah niku dereng pecah masalah gempa niku dereng pecah. Lagi gabah diteri. Gabah diinteri. Jadi sak ndure Aceh sunang kuwi. Iku lagi gabah diteri. Terus kedae selamat niku pripun, Pak? Dia mau nyabrang Bengawan. Ya. Orang iso selamat wong wis fakta kok. Pun garis. Wong salah bakal selek. Wong salah bakal salah. Saiki Kopik iku sing kena sapa to sing akeh? Mosok wong Tegalan, wong Gesing kuwi wong Tegal. Wong sing bedino nang omahe iki sing kena. Nek dhewek sing wong desa kena iku. Ha iku ora apa-apa dikopikno omahmu iki. Nggih, Covid. Tapi nek kena Kopik ya dokter, bidan. Nggih. Ya kenapa kok ngono? Kurangi wong sing salah, bakal semele ngono. Wong bener bakal tetenger, ora peduli bayi ini calon urip ya urip. Nggih. Iku fakta, Nggih, fakta sedanten. fakta tadi. Lakone Jayabaya wis ngono ku mau, tapi disanepakno Jayabaya ku mau. Nggih. Jadi dua kali lulu bakal terjadi. Iku nek mau nek Kediri dadi kali mau, Kediri dadi kali, kita dadi latar ya mau. Blitar dadi latar, Surabaya dadi segara ku mau. Surabaya dadi segoro. Berarti apa nih dadi segara? Surabaya iki perang. Surabaya kalah berarti kerajaan yang ngaleno Kalimantan. Maksudnya danyange Kalimantan iki boyo. Oh. Ono katakan macan, boyo kuning, boyo putih, macan putih. Iku danyange. Ning no kono ya ono Mojopahit. Ten Kalimantan. Ya Kalimantan, ya ono wali. Kalimantan Selatan berarti ono pangeran wong teko Majapahit. Iki murid tunggal guru Siliwangi. Pangeran Suryanyata. Terus bari tunggal guru Bejagung Lor nek ono cungkup Lore Waru. Pangeran sapa iku sing ngaku sugih-sugih. Ngoten niku lho kota. Lore Waru iki pangeran iku enten cukup gedhe niku. Wong kok Majapahit juga Bejagung Lor sing mlebu nek Bejagung Penarian. Sak Lore Waru enten cukupan. Pangeran. Ampun ngertos Pak kula. Nah, wong bacane kula niki senenge golek-golek. Nggih. Golek-golek terus sampai apa sing apik terjadi. Jadi kok ora ngopeni. Mulane ketenangan iki. Kok mikir mati. Sampeyan saiki pikir. Ora Islam ora Jawa. Nek sampeyan semedi utawa sampeyan wirid-wiritan betan cara Islam. Iku tujuan apa? Golek pati. Pesaged, Pak. Nah tujuannya apa ora golek pati? Golek hubungan mbekane gaib Allah Taala. Allah Taala gaib. Apa ngomong napa? Sakarmu ngomong apa-apa ya wis. Tapi aku ngono. Aja urusan mbek gaib. Karena urusan mbek gaib urusan mbek sapa Gusti Allah gaib. Nggih. Nah, iku nyepetno pati golek dalane pati.
ora kok nyepet pati ndolek dalane pati supaya aku iki diterima. Kepengin roh kasuwarganku besok nampana. Iku cara Jawa. Nek pitung Jawa iku ora mati meljinasi dheweke langsung urip. Cara Islame mau. Jadi platurane kaku Jawa. Tapi yo mboti sing tepak wong buta jumeneng kok. Buntut sing meneng. Buta jumeneng, Buta jumenenge donya sampai akhir hayat iki mau. Oh, nggih. Jumeneng dadi ketenangan ning urip senajan miturut-miture Islame. Senajan urip pas-pasan wis iku takdir teko pangeran. Dadi diterima. Nyesal nangis sedina ping 7 iku urusanku. Kowe ngewahi ora diwehi, tapi nek gelem jongok temenan iku paribasane ora diwehi, nek dicuweluk terus kaya apik demplok ra sida duncalno kok cangkem. Aduh wong suwe-suwe kaya dikai utot diwelno. Ro dalane pati. Enggak pati meneh digoleki. Nggih. Ora kok aku kepengin sugih. Sugih digawe apa? Iki dina iki donya wis ora kanggo. Cedhelok ka donya niki mboten kanggo. Sapa sing ped ngamal? Wong sing ra duwe kipri-kipri wae kepengin ngamal. Nggih. Leres Pak niku. Wong sugih ngamal ora diputu. Nek drusupna ngono ora usah diterjemahno. Insyaallah engko pasti roh kono gregete ngati wis ngawerwi. Ora usah diterjemahno. Niatmu perkara apa? Ngirim doa di kubur sak keluarga. Wis patekae pisan padha ora usah kathene. Abang pateka iki pateka. Gak usah. Cukup patekae pisan wis. Niate ku nggone kajate wong sing ngeweno. Nggih leres niku. Jadi kabeh iku mau no setire ngene. Asal aku ape sembayang, aku wundu koma. Aku no kono sembayang ya gak ro, ora sembayang gak ro. Aku diterima gak ro, ora diterima gak ro. Tapi aku wis ana niat engko jam semen aku Jumatan. Niku pun Wis ana ora oleh no kono oleh niate. Iku wis ditulis. pun ditulis. Dadi ngaweruhi gregete ngati rentike pikir iku wis sing mawengkoni dhewek sing duwe dhewek mangkano sampai di musyrikno Siti Jenar di musyrikno para wali. Aku ora wani dakwah sejatine ngaku mau Allah. Aku ku mau nyebut Allah, ora kok aku ki Allah. Pripun ya Pak niku? Nah, kok tok kono-kono aku mau nyimpang dhewe to. Nah iku lakone Siti Jenar iku bebasane ilmune Gatotkaca. Balik satru panik ngono. Nggih, iku Allah Ta'ala iku ketika mau suci, kang mau agung iku cedak ora senggolan, kaca tanpa ngilu. Nek ngaweruhi tas senajan iku sane panapa iku bebentuk seneng iku wis anugrah. Ngaweruhi. Tapi ora kok iku Gusti Allah. Cedak tanpa senggolan, Cedak tanpa senggolan ilmu Siti Jenar. nggih. Kaca tanpa ngilu. Kaca tanpa ngilu. Ngaca tanpa ngilu. Oh. Jadi neng lan waspada. Neng eling lan waspada. Neng eling lan waspada. Waspada iku ngaweruhi apa? Jadi nek sampean masih nanggonku maling nata gedhek. Nggih. Tapi nek sampean merem gawang-gawangan ratan gesing ketok. Lha iku lho, benter merem. Merem malah bentar Pak nggih. Malah benter. Sampeyan iso maca ratan Surabaya nang angen-angen ngene iki. Angen-angen kok sampeyan sampe ning
merem ngene eling kok. Eling gawang-gawangan. Jadi liwat teko atine. Niat sing manteng insyaallah bakal terjadi. Cuma Terus Islam jerene murah. Engko suwe-suwe di dalamnya adil. Jawa ya kok mung ngono wae. Jawa iku sisane wae ora dinakno wong. Kayak sing utuh sadurunge dipakakno dipisah. Iki wong Jawa. Mos iso disodako iku disodakono dhisik baru sisane disodakono dipangan. Jawa. Jawa. Bentene niku nggih. Yo. Ora kok luwihane dinakno wong. Nggih nek saniki kan luwihane lagi diwehno. Nah iku cara Islame apa jenenge ngarane? Apa ngono dunyane dikeneki ngono lho. Dunyane diimpaki ngono piye dene? Dijakati nek cara Islame. Nek Jawa sedako. Sedako. Nah Islam ke Cina dimusuh wae. Temriki yen kuburan Cina. Terus ngapunten Mbak niki kersane tiyang semedi niku saged ning atau niku kedah pripun Pak? Kebanyakan harus nutupi babakan wong songo. Bolongan songo asline. Cara Islame nyebut wali songo. Iki ngisar loro. Samantune niku langsung meneng nggih. Nah, salat kajate Jawa. Nah, salat kajate Jawa. ya sujud padha ae. Ya maca ping ya padha ping Islam ping 33 ngono. Tapi ora ambekan nutupi. Nutupi babakan wong songo. Ora ambekan. Ambekan pisan pindah. Kiblat papat iki. Ajan. Samantune niku langsung meneng Pak nggih. Mantun niku meneng terus mantra-mantra apa nek cara Jawa, nek cara Islam wiritan apa? Dipar to, selawat to. Apa? Itu sunai kanjeng Nabi piye? Kendalan itu. Sampeyan. Jane pamane urusan